Dadi ingkang betina niku lurus. Tapi ingkang jantan niku cenderung turun lho. Agak turun. Jadi bedane Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu sugeng pinanggih kaharjan kawilujengan. Wisipun ingkang tansah setuhu mirsani channel Solawe teng pundi papan kadununganipun. Mugi-mugi ingkang mirsani channel Solawe sedayanipun mangdi ganjar bagas waras sehat jasmaniah rohaniyahipun lan batinipun. Lan mugi ingkang mirsani channel Solawe mang diangkat gamoten kamulyan jajet lan pangkatipun, lan mugi dipun gampelaken sedaya urus-urusanipun, lan mugi dipun tambahi dipun gampelaken rejeki ingkang kathah mlimpah ruah krana ridhanipun Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Dados sedulur dalu menika channel Solawe badhe nyajiaken ta nyuguhaken nggih menika perkutut anakan perkutut ingkang berkaturanggan. Nggih, dados anakan perkutut berkaturanggan menika badhe dalem medharaken nggih menika tata caranipun mbedakaken anakan perkutut jantan utawi betina, lanang utawi wadon. Dados saderenge dalem marak seba jumanaka tengasane panjenengan sami dalem badhe metek ta gambar kamardikane sawetara badhe njlentrekaken ta medharaken bedanipun perkutut jantan dan betina utawi lanang wadon. Terus saderenge monggo dipun pirsani sareng-sareng sedulur anggenipun bedakaken perkutut anakan ta pian lanang wadon. Niki perkutut menika sampun kawula ramut kirang langkunge sampun 2 minggu lho. Iki manut kula ramut manut. Jadi para sedulur pami badhe rawuh perkutut niku ingkang istimewa ingkang becik nggih menika. Dadi kawit alit, kawit indil nggih, kawit pian. Pak insyaallah saged mendoro kados mengeten nika manut nggih, saged manut. Dan iki dalem badhe kawula wedharaken bedanipun perkutut lanang wadon utawi jantan dan betina nika. Nggih. Iki para sedulur dibedane pian perkutut niku nggih kira diageng. Ini kira dialit betina. Ini betina, iki jantan. Jadi seniki wadon, niki lanang. Bedane niku paruhe nggih niki kira dialit lur. Ingkang wadon niku paruhe alit. Nggih. Paruhe alit. Tapi ingkang betina niki kira diageng. Nggih bedane niku. Lah paningale nggih ceblok-ceblok ageng, tapi sing betina niki radi alit. Nah niki bedane perkutut lanang wadon utawi jantan utawi betina. Nggih ekore nggih benten. Nggih. Ekore niku sing betina niku lurus. Ingkang betina niku lurus. Tapi ingkang jantan niku cenderung turun lho. Agak turun. Jadi bedane niku. Menurun sang betina niku lurus. Nah, tetep beda nggih. Saged bedakaken nggih. Dados itu badhe mirsani perkutut anakan niku mboten usah repot, mboten usah bingung nggih. Sepindah niku ingkang niku jadi ingkang betina niku radi alit, ingkang jantan radi ageng, radi besar. Lah bedane nggih paningale niku sipit, sing betina niku radi
Sing napa betina niku ora disipit, sing jantan niku ora diageng. Paruhe nggih alit, lah ingkang betina ingkang jantan niku nggih radi ageng. Ekore ingkang betina nggih lurus, ingkang jantan nggih seradi mengisor ngeten niki. Dengklek bedane niku. Dados sedulur pami prosedur mbedakaken perkutut anakan tabian boten usah bingung, usah kuwatir, dicarane ngeten iki. Lah wonten garis paningale ngeten iki nggih. Niki nake betina ngeten niku medhot teng paningal. Jadi medhot teng paningal niki. Lah yen jantan niku lurus garise. Niki ngantos dugi mriki. Bedane niku. Perkutute yen jantan niku radi ageng, ekore radi menurun ke bawah lho. Di menurun mengisor. Iki ingkang jantan. Lah ingkang betina nggih lurus, ekore lurus, kepalane radi alit. Jadi sedulur anggenipun bedakaken perkutut ian anakan nggih menengeten nika. Dadi perkutut menika sampun kawula ramut dados perkutut mugi-mugi dados perkutut ingkang becik, ingkang sae, ingkang istimewa. Dados sedulur perkutut menika sejudo sekanten nggih. Sejudo sekanten niku perkutut niku yen ngendhog niku yen boten setunggal nggih kalih. Yen setunggal nggih anak tunggal, yen kalih nggih menika jantan saha betina, lanang wadon. Lah perkutut niku unike nggih sedulur. Niku nek miturut pawartos kula kan nggih kula mirsani cogi mulai ngendhog ngantos nglolo ngantos kula pendet niku kula pantau kula saged. Niku yen dalu niku sing ngengkremi niku betina. Nggih, betina ngeten iki. Lah ingkang siang niku jantan. Jadi bedane perkutut niku sing ngengkremi kalih lho. Dadi yen dalu niku sing wedok, yen siang niku sing jaler. Jadi perkutut niku unik. Dados unik. Ngeten iki pami perkutut dipun ramut ngeten niki nggih, pamindhuane ngertos ngeten niku dipasang teng nggen-nggenanipun susoe ngoten niku kang langkunge jarak 10 meter utawi 25 meter. Ngoten niki pun loloh ditunggu. Di perkutut niku bedane niku. Lah niki perkutut menika termasuk perkutut unik, perkutut langka. Mugi-mugi anggen kula maringi tip utawi tata caranipun bedakaken perkutut jantan dan betina wonten manfaat, wonten barokahipun. Dados sedulur anggenipun dalem medharaken perkutut jantan dan betina bedanipun kula cekapi semanten pablih wonten atur katane kawula kang trep kang sae sedulur saged komen teng kolom komen Pak insyaallah dalem badhe maringi pitedah pitunjuk ingkang becik sak sae-saenipun. Ana wiji abang nang telenge bumi kairing para nabi wali. Alhamdulillahirabbil alamin. Wabillahi taufik wal hidayah waridha wal kinayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.